Iki ana cerita saka uripe para menungsa dewasa sing kerja bendina nanging duit ora tau ana. Bendina ngresula awak kesel lungkrah marai cepet tuwa. Sing nganggur ning omah ora iso kerja. Jaman iki jaman susah anggone golek pangan. Dadi tukang bangunan, bayarane ora sepiro. Bingung nyekolahke anak amarga duit ora ana. Urip rekoso sing dipikir amung donya. Ora gelem nindakake dawuhe agama. Nanging pengen mlebu swarga. Ayo para kanca, sugih bondo ora sepiro. Sinau sing sregep lan aja lali agama. Dadiya wong sing sabar, ikhlas lan iso dipercaya. Bersyukur marang apa sing diparingi pencipta supaya dadi berkahe ngalam donya.